Apa? Ya. Kemcin. Nek ra mape goreng apa? Kowe malah sesuk, malah mbok soteng-soteng ngono kuwi. Mak, amit. Wet kok malah anu. Sing koro. Iki nggo surprise mban. Lho, atek wis entuk apa-apa akeh. Wonge ra ngarah ndelok YouTube lah kok iki lho karek kurang 50 dolar ndang entuk dhuwit. Tapi kalau elek ram budah. Ra gumun. Orang ngurusi orang kampung bikin ranginan goreng ranginan guys hari pertama anu masak-masak rewang Bu Pesa apa ndek mantu ngunduh mantu kesel kadal halo ya iki lah payak bedeng lek. Heh. Payak lho. Kayum kurang pura Mbah Ben kuwi. Kayum kurang pura. Iki lho. Lah nangguri. Lah iki lek anu apa jenenge? Lah kerupuk iki jek noenya. Terai dek yo ges-ges. Yo yo ae, Mbak. Basi apa? Gak kaduk gak sumun deh. Apa? Grup aja sama nih kayak orang kekiri air guys tak cukup no es punya mak banyu es kok iya banyu es iya nih tak cukup no banyu es wes beres musuh aku gak iki lah tak cukup no kue lor aku pernah kata dicampur. Dicampur. Ya berarti dicampur ngono kok dadekno loro. Campur sik. Ya, engko nek kurang tak anono neh. Ben sepet padha kata. Sitok rasane sitok-sitok Yo kurang guys sama teri. Ana di sapa? Kita kasih gede-gede pocil cilik. Wis dengan loro kabeh kok nek ditonjoki. Lho. Anu ku mbok kanthi yo. Sotel. Sotelku. Arep aku mangkat. Apa wis nggawa sotel lah? Kowe wis nggawa sotel. Lah kok rumpi mbak. Nopi. Nek sotel kok ora enak. Lah ora cili sih. Panu ora-ora srimu. Ora sing namae rumpi sapa apa? Garong. Anu marani aspina. Nek garong iki. Di sana gawe anu. Kuwi ya. Gawe iku lho. Enak nang enak nang Mas Kidul ya ngono kuwi. Ero-ero iki ijolan. Mak iki lho lek rambak iya apa? Anu nggo adah. Tataan tataan nengo nganggo apa iki ya kriuk iki ya iki lho mangkok goling lah kok iki barot ora lah amuk jenis ka lo iki barot ya mbah bila sing eh
Yo rengginan pusat kan. So apaan? Sepasare minggu kok. Cerita apa lo? Paya kiki tolong kelo emang tak tabai. Wis sak kelo kanggo pasar nek kowe. Kalau dadah ya apa? Paya dadah apa? Paya ade kresek kae ra popo. Engko Mbak Sri iki tolong nek maksude koyo ngono kene sing jenenge ora ngono. Kresek kabar. Nek tak gawe nadu. Wisan ora nggawe. Pemetan. Turu ana tak gemblak. Memet. Turbo ke pemetan. Iya. Ya turu ana gemblak. Gumun ngrasakno kowe aku sing habis pasar. Ya sepasar iku karep pasar dino apa lah? Minggu. Diajakno kono e wo, pas pasar e kono dulure duwe gawe. Karena jenenge setu prok karo goreng tahu goreng apa jenenge dadi ora disumbe nang ngara diajakno apa gede ngono gak maksud aku gak duwe ngono lho kok bobo gak menang wanu ngono ah gak iya gak apa aku ya entuk lho dikunang ati mikine 6 Ya sampeyan. Ya nang iki. Ya nang anu. Lha iki wis pas ngene nak talenan pas talenan. Ora apa-apa. Ya kurang. Nurute kurang. Kingko diadahi sak-sak. Iya, nek ndek sebabku nek jujur. Coba tak kok. Aku ngirim ya, lek nek tunggu sebabku. Nang tadi mentah. Iya, iki berarti iki cukup blokone kudu dinan cukup. Gampang jeriku. Era tadi nang. Dan arep nang pati kok pasar nggih. Iya, ngono. Mak kae gak mbok tuki anu. Biasane ngene rupane abang putih. Nek apa? Lek ram kalau tuh ibanyu, tuh ikayu kok tuh ibanyu. Kalau ini kayu, lagi kuas kok enak, lagi. Lepas nak gede nak yo. Besar. Lo dah sarinan. Jojo, wah kupangai belia di rakapa. Kau nak iso yang gede bereng lancar. Sing koyo arit arit tu. Bansaan gak nganggo kuwi, aku kok. Nek anu payek ya gak apa-apa, Mak. Ora kaya sak donya. Lah iku. Kok wong 80 iki. Iya, mantap. Jadi bansaan kuwi lho yo. Apa buka gedek. Buka gede karo nganten apa? Nganten. Wih. Ya Sri nek enak ya lu mau 80. Lah iya lah. Tapi 80 kuwi engko diluwai lho, Mak. Iya lah, wong senengane. Segak maksude kuwi lho nang kono kuwi engko yo nek kurang 100. Mangan-mangan pengen aku pengen banyak kuwi ndak masak sebenarnya. Iya, dia tadi ki nak kena sekutu belaju ki saya. Lagi nanti, belajar kok. Oh, surai so. Nanti terini bik kacang yang tak ada sini nih. Nang kolkas. Kolkas. Yo yo ram. Entuk dorongan nang belajar. Mangga pitik. Sing mesti kuwi kok dorongan. Ayo mangga pitik pingkung. Ini mana kiri ni? Kok kuwi mantap.
Jadi 10 mau cair. Kita foto itu 10. Sawir mau cair. Dari sawir aja banyak. Anggeringkung dari sawir mau cair. Eh, Lah bojone Rati, Ranti kuwi nanti. Matine ya kowe rabi mbek pandura kuwi bojo iki. Koyoke ya kowe pas iku ngapik dadi nganten. Lah kuwi ora dolan perang. Kok koyo iku. Wong iku lara banyak nang anu nang jingklek sing bajak iki toto-toto. Anu apa jenenge aku dicek cek kula makan. Aku tak tiliki lho padahal ora malah giliran apik malah cek cek aku. Tek lo. Lelek Ranti kuwi saiki nanti. Kalau tak ada, tak. Masih yang baru ngerti dari orang-orang yang paling abdul pola.